Alhamdulillah niki sarang Pak Hadi. Alhamdulillah Pak Hadi, pripun kabare Pak Hadi? Lewat, kaya Pak Suyat. Pak Suyat? Iya. Jenengan kabare pripun, Pak? Lempeng. Lempeng nggih, sehat nggih. Nggih, alhamdulillah. Halo, alhamdulillah lur niki pun dipupuki niki Kang Leman. Bon pinten dinten iki Kang? Tanamane niki? Setunggal minggu Mas. Oh, bon satu minggu nggih. Oh, nggih nggih. Niku campurane napa niku pupuke? Ponska. Ponska TS. Oh, Ponska TS. Oh, lengkap berarti niku Kang nggih. Oh, nggih. Orea Ponska TS. Perbandingane pinten niku campurane niku? Oreane pinten? Nggih. Setiap 100 mungkin kita perbandingannya kurang lebih 30-30. Oh, 30-30 ya. Oh, 1 subin per 1 subin ini 1 kuintal pupuk, tapi pengkali ini pupuknya ini? Sepindah. Sepindah? Kok ada ini kok? Ini sepindah. Sepindah tapi ini buat di pupuk pengkali? Oh, ada tinggal nunggu. Nunggu keadaan. 35 hari gimana? Oh, nggih, nggih, nggih. Sasi mugi-mugi lemu-lemu, Kang. Panenane kathah. Nggih. Alhamdulillah, Mbah. Ampun rampungan apa taneme? Dereng. Oh, dereng. Kantun mriki. Nika wetan. Oh, nika wetan. Oh, nggih, nggih. 300 anu. Tesih 300 anu, Vin. Alhamdulillah. Wis tesih kathah sing dereng ditanam nggih, Mbah. Tapi tesih wini, Mbah. Alhamdulillah kita sempatan. Iya. Terus saya patang gula, ini cekap kados ini gula, patang gula, ini. Alhamdulillah, ini. Betul. Ini sambil niru-niru kancan. Ini. Teng desa ini garap. Nyawah ini, Pak. Nyawah. Ini lah, kegiatan. Kegiatan. Sehat. Sehat. Alhamdulillah, betul lah. Terus sehat, Mbak. Nggih. Kelahiran tahun pinten jenengan nggih, Mbah? Kinten-kinten, Mbah? 50 kali. 50 kali nggih, Mbah. Berarti pun 70-an nggih, Mbah. Wah, terus sehat terus saged teng sabin iki nggih, Mbah. Nggih. Nek tiyang riyen pancen kados niku nggih, Mbah. Nek dhaharane napa-napa, Mbah? Tiap hari, Mbah, nek tiyang riyen, Mbah. Budin napa? Budin. Napa lah ketuk. Ketuk budin sing alami berarti nggih, Mbah. Sing boten jajat niku campuran obat-obatan kimia boten nggih, sing boten pengawet nggih. Oh, pangsane niku napa? Godhong budin. Godhong budin. Kangkung. Kangkung niku nggih sing boten disemprot-semprot niku nggih. Alami malah sehat seger nggih, Mbah. Nggih. Pantesan tase roso, Mbah, tase kuat. Nggih. Kalau kada sambel enak iki. Alhamdulillah. Betul lah.